tolong jadi untung cari penyendok timbang jul kiri siji untung cari nak cari jatol jadi untung cari penyendok timbang jul kiri siji Wetan kulon nake segera nyambut gawe ojo sembrono mengko muda uripe sora Bajul dari siji Gula Jawa rasane lagi kripik ijo dipangan asu arep mulya kudu bersudi buka ijo aja dikuku Waduh rupanya biru lelek. Ayo, lakon nopo turun salam sewet rawomo. Lek gun praski kan darurat. darurat nopo Wis to diruwek rumane. Ayo salam sewet. durasi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nggih, Nggih. ngomong ae rada suwi-suwi. Piro? 10 menit. 10 menit ya. 10 menit. Wes saya 10 menit. 10 menit toh? Saya. Di lalu. Hop hop. Rampung. Rodat. Alhamdulillah. Wis awak dhewe sudan-udanan tengane ora apa-apa. Babak terakhir pamungkas awak dhewe ngene iki gak apa-apa. Ya enek babak jijine. Apa? Mbak Putri ya? Oh iya wis setronggo subuh. Iya, ora apa-apa. Ora masalah. Sing penting wis tekan kene. Subuh rimba. Subuh rimba. Sing penting wis masyarakat Ora kene apa-apa. Kabeh do guyub rukun kok ngene met. Alhamdulillah dheweke antene apa met? Lah napa? Nek dhewek metu ki mesti tangkal udan. Lah bisa. Terang langsung. Lah kowe ki do payungan ngono. Lah iya mergane ana pras. Ono pras. Dadi wedi udane. Wedane. Masuk langsung dirodat ae. Yo. Iki yarang yo. Wektune sampean mepet-mepet wis. Mbok aja mepet-mepet. Kene riko kene. Kalau kene nah riko. Ono pras riko. Rono mah. Nah wis. Tuweke diwuk-wuk. Kayak mau bakul brambang. Kowe bakul brambang iki lho. Rada mundur. Praske kok topo 5 tahun ra bali. Ki rupane jan kaya bakul brambang iki lho dipucet iki lho. Goblok kene. Ayo Mas Biren, siap? Oke. Mas Biren. 'Cek. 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 '
Ci. Kepiye? Langsung 10 menit wae. Alah rupane Rosi wi lah ya Allah. Mosing. Ayo pro konco Napa ta kok dong ngekek iki? Bahagia banget, Po. Ini bali-bali langsung giling nang pasar iki. Ngeyek. Sayur hadir, Bu. Bakso nek kuwi ora sayur. Piye, Des? Rata teh. Wajib main. Wajib main lanang wadon luru melmu. Wajib main lanang wadon luru melmu. Ojo lirane durung rusak bodomu. Ojo lirane durung rusak. Asale agawe wana rapiku asale agawe wana kina mong sunat nulungi maring sembahyang kina mong sunat nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang.
Rupane iki Rosi. Ngono-ngono. Ayo, piye prasak mlaku kok rodat neh? Hah? Wes wae. Aku cepet temen apa? Oh iya, wes sih. Langsung Jatilang weh. Jatilang yo, saka ngisor. Langsung Jatilang. Jatilan mana? Langsung Jatilang. Jatilang wong dur. Tenang. Ayo, bola. Siapkan kamera semuanya. Ini momen terbagus ini. Barengane siap ya. Barengane siap ae. Pras. Barengane. Ora aku yu. Awak dhewe saka ngisor. Ayo. Siap-siap kok jur. Barengane. Jiko sik barengane. Sira ndeloki geloki, Des. Sesuk ben ngundang. Heeh, baluk. Kae iki malah ndep pipis pojok. Ayo. Turangga ala katir yo. Apa iki ado ngopo? Masya Allah. Iki ala Ki katir. jaran apa to kuwi? Ora modal belas iki lho. Des. Kowe iki Modal Raffi tok. Oh ngono. Ya ben supres ki ning isor, mosok ning ngono. Ning Ya. isor panggung lho, isor panggung. Iki ngopo to iki? Piye, Des? Wes. Hanandi. Apa tah? Kuwi kok Ya sak esuk mesake Sri Kandine. Kuwi satpam kuwi. Suwe ora jamu mas, jamu godhong telo. Suwe ora Temu pisan aja gelo. Suwe ora jamu godhong menira. Suwe ora ketemu pisan dadi pirang. Jamu godhong iki wis suwi ora ketemu pisan dadi aldi. Bosa. Bose. Bosa. Bose. Bosa. Bose. Bosa. Bose. Bosa. Bose. Suwe ora jamu jamu godhong menira. Wis suwe ora ketemu Awas. pisan dadi pirang. Setul. Balungan motor. Ayo, Mas.
apa? Iya. Pentul ki nang ngarep ora ning samping. Ya kowe kudune nggawa pecut pras dipecut. Matane Suarane kowe kok malah to, Dul? matane pras dipecut. Des, aku ya gek tumoni iki, Des. Barongan kok sikile 6 yo. Oh alah. Yo, untran-untran apa iki yo. Yo, lanjut. Yo prakanca dolanan ning jaba. Barongane punuken ya. Kayak unta. Ya, apa? Iki main dadi ya ya ya. Wis ketak. Heh, Rosi, kowe iki nggo pecut matane Prase dipecut. Ora ketok. Yo yo. Kowe dadi medonan aku ya, Met. Suwarga tansah mengolawani dijawisake kanggo sapa suwarga tansah mengolawani dijawisake kanggo sapa wae Sing busak, busik. sing kuat imane lan dadi ngamale riku
Wis lagi. ngono kuwi terus. Wis, yo. Yo. Piye? Turo gondebok ya. Ya Ndes, turo gondebok. Yuk. Oh walah stres. Oh, medeni pecah cilik sebenarnya. Sabar. Yo mlebu yo, ndak selak subuh. Kuwi jarane kok segitiga ngono lho. Waru-waru doyong mas, doyong ning pinggir kali. Ayo moblong-moblong, saiki ne ono ngendi? Tuku-tuku opo langsap, kangenku wis mancap-mancap. Waru-waru doyong emas, doyong neng pinggir Bali. Ayo kinclong-kinclong, kowe tansah tak enten. Benang lawe koso among, yen ra kowe aku emong. Waru-waru doyong emas, doyong neng Bali. Ayo moblong-moblong, kowe saiki nonton. Tuku-tuku opo lasem, kangenku wis mancap-mancap. Piye? Darane gigel. Cor. Nggih, sampun kula mun isine mun alah saestu. Cik, nah wis. Nggih. Alhamdulillah dhewek wis menghibur, Met. Nggih. Ayo engko tambah-tambah 50 ora apa-apa. Iya. Tombo wirang mau ora oleh debok.
njaluk kono kuwi ndelah bapake baik hati. Janu nyolong kowe. Matur suwun ora. Ora. Iki matur sembah nuwun. Nggih. Wis diolehi njaluk debok. Arang-arang go omah. Iki mung hiburan no, men. Mung luas. Zaman dhewe nek cilik kaya ngene iki dolanan Lah iya dhewe. dolanan dadi-dadian. Dadi-dadian jarang kepang ya. Heeh, nganti diseblok mamak barang. Kon Bali. Mangsane Lah ngaji. iya, mangsane dolan ya dolan, mangsane Bali ya Bali. Kaya ngene iki ana gambarane biyen zaman Nggih, nostalgia. Nostalgia. Yuk. Yuk, wis sampe toh. Sampun. Karang ning mburi masih ada babak lagi. Babak putri, nggih. Tentunya ya wis, njaluk ngapura wae. Yo, wis tekan semene wae. Aku ngomong ngene iki ya percuma gak ana 50-50 pisan. Lah napa wong ring nonton adoh-adoh ngono kok Ayo ora ana, Bu, 50-50 ora ana, Bu. ora ono susuke. Oh piye? Nggih, nyuwun Nggih. pangapunten bilih wau atur kula mboten pernah ning atine panjenengan. Nggih, lan Lan ugi. ugi kelakuane kula sing kaya kethek nyuwun pangapunten. Nggih. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Citra Rimba Indonesia. Masuk, Dik. Semoga aja.